Pak. Apa? Kok geragas? Geragas dengkulmu melacak gue. Lagi akeh banget ombene dalang kira entuk nguyuh lho. Iya. Kalau profesor-profesor tahu tate apa jadi meneliti tentang dalang itu manusia super. Manusia super. Oh iya. Oh cawet muwe ning jero ora ning jaba kok. Nek manusia super cawete ning jaba. Kaya Superman kae Batman. Tapi suatu saat aku tak mayang tak cawete ning jaba ye. Kok yo aneh-aneh ora. Iya. Soale mikir terus yo utekmu berarti ape, Pak? Sik. Omonganmu ra penak omonganmu. Maksudnya cerdas, jadi iya, mikir terus. Pikiranmu aja utekmu. Lah pikiran nonone ning utek. Lah iya ning aja disebut kuwi nganggo tata krama, kowe iki tak bayar saben bengi kok ngutek-uteke dalange. Iki mau kok dadi kendangane ming tumbrung. Iki njupuk nggon riyokno. Oh. Dek jaman rong tang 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 entuk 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 entuk. Ha ini kudune ana sing salto. Tong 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 tong. Kuwi asline ana tenan. Oh iya. Dadi ora digarap cara jaipongan, digarap cara ngene iki ya kepenak. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Elisa. Ya. Ayo jumeneng no. Ya, Mbak Elisa ora karo Salaso iki no. Ya. Iki nganu ngajari apa jenenge wong rada kagok suarane iki. Ya. Yes, gek dalu sedaya mawon. Bapak-bapak, ibu-ibu wonten ing Argo Mulya Gedang Sari ne. Argo Mulya Gedang Sari. Gedang Sari kuwi nom-nomane nogo sari berarti ne? Apa? Nom-nomane nogo sari. Kok nom-nomane nogo sari gitu? Ya gedang sari. Nah. Gedang kuwi gedang durung dadi nogo sari. Oh iya. Nom-nomane ya, gedang sari. Nom-nomane nogo. Ya sak arammu. Iya. Dadi gedang si kebar kuwi engko dadi nogo. Oh. Ya, dadi nek wis dadi nek iki wis iki kok wedang kok akeh banget to iki. Arep ngombe cangkeme piro, Cak? Kok geragas e kowe, Pak? Apa? Kok geragas? Geragas dengkulmu melacak kowe. Lah iki akeh banget ombene dalang kira entuk nguyuh lho. Ah iya. Repare ngene. Aku ora ngerti kok apa to sebabe dalang kok ora nguyuh. Kenapa soal ini? Wis semprene mesti ora ngerti to. Mboten, melu aku, melu aku pirang-pirang sasi kuwi melu aku. Meh setahun ya. Belum ada 8 bulan mungkin. 8 sasi. Iya, 8 sasi. Kowe mesti mikir kok Pak Sino kok ora tau pipis. Kok ora tau pipis kenapa? Jawab. Ini janjane kowe tak jlentreke ya, Sa. Iki ya kagem para lenggaliane mergo neng dindi mesti padha takon luwe-luwe wong sing ora apal bab pedalangan kadang kala seneng wayang pertama iki mesti takoke dalang kae kok iso ora nguyuh ngopo ya kok iso ya mergane pikirane terfokus neng nggon gawean pikirane terfokus neng nggon gawean kowe tau ngerti wong main kertu udah tau ya judi aku enggak judi om oh, main kertu pernah iya main kertu neng kowe tau ngerti wong judi nganggo kertu kae iya iya tau wis tau yeah. Kae nek menang mbok telung dina telung bengi ora nguyuh betah kok iso betah mergane atine seneng fokus neng nggon kertu iki contoh lho mingan aku ya ngono iki atine seneng iso mayang lipur piyai akeh iya mula ora bakal iso terpikir kene ora terpikir oh ngono lah aku atine seneng ya gebelet nguyuh he pak ha kuwi sing perlu tok benake setermu ora berarti apa mergone pasano mikir ya iya aku mikir lakon mikir akeh ya mikir akeh mikir utang barang nek utang kuwi jelas tak pikir maksudnya tanganku ora leren ngerti tangan kanan kiri pegang ini apa ceprat terus ini nglakoke wayang pegang terus kene mikir omongan mikir omongan sikil ya ora leren sikil sila
sing siji jejak ngene iki ya. Oh iya, kerja semua ya. Kerja semua. Monggo iki nek yo mandem rono mbadhep rene ndeloke wayange. Heeh. Kaya ana sinden ayu-ayu ndeloke debok to, Pak. Ora medhep sinden. Ora entuk, ora teno. Ora pareng sinden ayu-ayu iki ora dienggo dalange, ning iki dipusung-sunge kagem para pamirsa. Nek pamirsa iki weruh sinden ayu-ayu mesti dawa. Iya. Wayange critane le omongan kesuwen ya ndelok sinden sih. Oh, iya. Bagian dari keartistikan Pak. Bagian dari properti. Properti? Padake patung iki urip, Om. Bernafas. Maksudnya propertine pedalangan. Oh iya bener-bener. Properti panggung e. Iya, dadi ora sanu mongko nek lingguh ora pener dalang ki nek lingguh kesusu bar nampa wayang selak talu le lingguh kesusu blek ora pener. Iki nggo ngene iki rasane mak celeng, celeng. Apa jelenge apa? Ora tak kandhani kowe. Sing jeleng apa? Wis kaya ana sing kelingguan lah pokoke. Oh. Iya. Yo angel yo padha di dalang. Angel mulane aja disembranani karo sopir kowe ampuh dalang. Mula kalau profesor-profesor tahu tate apa jadi meneliti tentang dalang itu manusia super. Manusia super. Oh iya. Oh cawet muwe ning jero ora ning jaba kok. Nek manusia super, cawete ning jaba. Kaya Superman kae Batman. Tapi suatu saat aku tak mayang tak cawetin ning jaba ye. Kok yo aneh-aneh ora. Ku jeneng super kuwi mergane setiap malam kerja ya to mripate melek, tangane cangkeme omong. Pikirane mikir, wah kabeh bekerja kuwi dianggap dan berapa jam? 9, 10, 11, 12, ya. 1, 2, 3, 4 berapa jam? 8 jam. 8 jam non stop. Ya pantes wae ra kebelet pipis ya, Pak. Ha iya. Soale mikir terus ya, utekmu berarti ape, Pak? Sik. Omonganmu ra penak omonganmu. Maksudnya cerdas, jadi mikir terus. Pikiranmu aja utekmu. Lah pikiran anane ning utek. Lah iya ning aja disebut kuwi nganggo tata krama kowe iki tak bayar saben bengi kok ngutek-uteke dalange. Neuron. Apa? Ya utek-utek. Utek pikiran-pikiran. Matur ya. Wah, iki kilo tambah meneh sing nyuwun lagu, Mbak Elisa. Ya. Nyuwun apa? Kula Andri Suprapto CV Petro Harga Putra Harga Mulya melayani rental mobil bus tour and travel. Nyuwun lagu pepeling. Ya. Nggo diaturake. Heeh, pokoke santai wae. Ya. Ki bakmi Jawa. Bakmi Jawa. Mak Parti. Dan nangkringan minta lagu Sri Yuning. Ya. Bakmi ndi kok njaluk lagu ni? Ora dinei bakmi. Ora kok ya. Iki wis dinei duit ngene kok. Oh, dinei duit. Iya. Berarti nek aku entuk duit mengkene. Sapa? Aku. Lah nek kowe nyanyi pepeling pas riuning entuk duit, nek lali liyane ora entuk duit. Oh, tergantung lagu. Tergantung. Iki duit mlumpuk ning kene iki ora dienggo perso, ning dienggo kas. Entuk kas ya, Pak. Iya. Kudu tumpas seragam mene ya, Pak. Kudu tuku seragam. Heeh. Karo kudu tuku bros. Iki larang padake 50.000 kurang. Regane 350. 350. Iya. 350 iki padake. Monggo wong pira iki 10. 10. Wis bayar urung? Durung. Ah, tanggungane Pak Sis. Kayane duit-duit po. Nggo tuku bros iki 1 juta. Ono duite. Kowe saiki pengen tak bandem duit apa piye? Ayo duwe nek men 3 juta tuku bros kecil kok ya. Pajake wong tipis. Pajake wong tipis. Oke leleng tenan dalang siji. Oh leleng kok ya. Sesuk tak tumbaske bros. Ya. Oke. Nek kira-kira iki sudah rusak kabeh. Elek-elek. Tumbaske nek. Oh siap. Gelungan iki supaya awet ganti. Ganti ya, Pak. Ban Vespa. Kuwi malah ora dadakan, ora sang dadak. Jamu medase pada Nek sakaremu mumet yo ndas-ndasmu dhewe kok. Kok memburi ngene abot buri. Iya. Iya. Ya. Ayo nembang. Ngaturake lagun, lagun. Oke banget iki, Sa. Aku sesi deman we, Pak. Oh, dia mau ono sing nyuwun sesi deman. Ya. Diaturke. Katur karo warga-warga Gedangsari sing padha merti
desa. Meteri desa, nggih, ngaturaken nggih, sing meteri desa, mugi-mugi saged subur nggih. Siti apa lemah sitine? Apa? Lemah. Sitine rasa lemah sitine. Nipun saged subur kathah doyanipun nggih. Nggih, murah doyanipun. Murah apa? Doyanipun. Wis undakmu akeh lho, wis iso toya barang kowe seneng. Toya iki bagus to, Pak? Toya itu banyu. Air yo. Minuman doyo air beda. Lan ugi? Lan ugi mangke kathah sing mangke adol sakit larang gula murah. Bener ya, Pak? Bener. Sing mangke bakul tambal ban yo kathah ban. Mosok ndong akeh ban bledos ya, Pak? Ora apa-apa kok ya, sing penting do kerejekan kok ya. Nek sing tukang gijing ya mosok akeh wong mati ra paring ya. Wis pokoke kabeh. Pokoke kabeh pekerjaane iso lancar. Amin. Sing dadi guru ya untuk tambahan duit. Amin. Sing dorong ana pekerjaan ya entuk pekerjaan. Wis to, Pak? Apa meneh? Nggih, ya. Ngge ge nyanyi. Wiwitane andere sang peki pria Bang, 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 bang,
Neno liwat kincang anesta wasan anda sampai cepet. Ayo isih kagok-kagok suarane ya ora apa-apa no. Ya. Wah, saya akeh sing padha nyuwun lagon ya mung. Aku matur sak durunge ya no. Ya. Gandeng sing jeneng wektu ki winates mengko nek ana sing ora iso taaturake ning limbukan ya diaturake nggon goro-goro. Ngono ya, Mak. Iya. Panyuwunan-panyuwunan kuwi diaturake no. Ya, aja gawe gelo. Heeh, ya mau aku wis matur. Ya.
mergo wektune winates ya sithik eding waton rata diponto-ponto ya sing wajib diaturake ya diaturake mengko sing nggon goro-goro ya nggon goro-goro. Ayo genti Mbak Tatin Lestari Andayani ya iki sing pesinden berbobot iki no. Oh ya tegese bobote lebih saka 80 kg. Ya ya ora apa-apa mang. Ayo nah guys mulai mengancik sinden-sinden sing panjenengan. Bergaji, Pak. Sugeng dalu bergaji. Ya. Bergaji piye? Ayo sinden-sinden sing kok kan gaji-gaji kuwi lho. Kelemon-kelemon ngono kuwi wis. Ya, ya ora perlemon semono ya kelemon. Lah kuwi mergane ditaleni nganggo stagen kok ya ana tadi. Disingset-singsetke dadi ketok cilik nek muni preman ngono ora nganggo Jawa. Wo. Napa? Wah gedene ora jamak-jamak. Iya. Apane? Lengene. Iya. Semene ya urung gedhe. Wah kuwi lengene iki mbok coba ro kempolku ora padha. Lengene karo kempolmu kok padha. Heeh. Pamundutan pirang-pirang. Kowe kok dua malam tidak hadir? Iya. Kenapa? Saya momong. Wow, ayo abot le momong karo le golek dit. Wicene milih golek dit ning sambi momong oleh mboten. Ento anak cilik iki dijak ngene malah ora apa-apa. Aku justru anak nek sinden ono sing duit anak cilik dijak men bocahe ngerti seni budaya. Angsal. Ento ora apa-apa. Ning penantan pripun nggih? Ora apa-apa, anggar anakmu tok kempit. Kempit kok mati yo. Ya ora kok yo. Lah iki jare semene. Oh yang ngempet anakmu tadi ngempet telu anakmu tadi. Iya. Telu piye? Anakmu ra telu to. Telu apa pira? Setunggal. Wah, wow, sing telu sapa ya anake? Lah jenengan nek ngempet dadi telu iki maksudnya piye? Ora maksudnya anake bocah anake iki sing dadi telu iki sapa? Eh? Sinden-sinden iki nek anake telu sapa? Oh Neti ding ya lali. Mbak Wahyu. Neti. Mbak Neti. Kali ngaku kowe kok ya. Sare ora apal aku. Nek kula ngejak anak mesti kondo di nganuro wiyaga. Di apa? Dislataki anake sapa iki ngono mesti. Ayo ora. Termasuk dalange barang kuwi. Aku nek karo bocah iki tresno e. Mulane anak gunaku cecah cilik-cilik iki do tak anggere dolan do tak klumpukke. Yo yo dolanan yo. Wah, terus nang jengklit aku lunga. Lah jenenge kurang ajar kowe. Jenengane karo bocah kok. Ayo nembang. Nggih. Heeh, Pak. Ana Sriyuning, ana Pepeling, Milio, kowe arep nembang apa? Ya, ana Liwung, ya. Napa, Pak? Liwung. Nggih. Anak kowe taren penonton ki ora kono ora kene mesti wong Liwung ki lagi gleleng kok. Iya. Gleleng kaya dalange ning gleleng tok. Ora, sing jeneng wong arit ki ya. Kene arit, kene ucul klambi ngesak HP. Dadi Liwung atimu. Iya. Soale lagi ngetren tenan Liwung ki. Iya, ya ora apa-apa. Lagi gleleng nggih. Heeh. Kaya dalange ning ming gleleng tok. Maksudnya piye lambemu kuwi omong? Lah mamu ni tak tukokke bros endi? Lah kuwi sing tuku sapa e? Ini uang kita sendiri dong. Oh berarti sing wingi. Sing wingi sing tuku aku? Oh ya wis berarti urung tak tukokke. Kuwi iki senengane arep geleleng ning sing sesuk ngancik Agustus brose kudu anyar. Ora ming ting kelip ngono kuwi. Lah nek perlu kalungan senter wae. Tadi kalungan senter terus durupnya biar geleling malahin yang ini pilih nganggo bisa loh kayak senter golek kodok era ditalek ke nah ini kok ditalek ke dodo ah mengkari dirut lo dodo kan luwe kenceng kok luwe kenceng kok kari durup ke nek munggah panggung durup biar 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 kita lihat semeromong iya nek mengkoyong ngono kuwi nek ora ana lampu ya burem. Iya. Boleh iso kemelip nak mergo ana lampu. Lah nggih ning niki ya lumayan lho, Pak. Ya wis lumayan. Ning sak bros wae. Kuwi rega pira iki? Niki. Heeh. Niki donge 500. Heeh. Ning didiskon dadi 350. Sesuk tuku sing cah siji 750. Ah, meng ngomong tok. Kowe iki percaya apa ora? Mboten. Apa do aku ya ora percaya kok. Soal
kulino. Besok tak tukok kene ngendi? Plok-plok-plok tak ajar lho, no. Kaya kaya brandi kuwi kaya beski karo ora. Jas. Jo kuwatir wis iso tak tumbaske. Padake cah tipis. Bulane? Bulane piye? Wis tak rasa cerewet kowe ngomong. Isin-isin ke ora sesuk. Sesuk-sesuk langsung tak paringi cah siji 750. Iya. Kuwi tuku bros. Lho Dinas. Ning sing masangke aku lho. Heh? Masangke ngene Bu Pras. Ah wegah. Lah Bu Pras langsung tancepke brok ngono kowe. Lah karepe masangke ndek sapa? Ha iya ngene sinden-sinden kuwi. Nanteng. Anteng. Wah, aluwuk kaya ngono. Sapa Mbak Ika? Yo, gawe wis ki tembang ora usah dadak-dadak pilih sampeyan. Lah piye? Sri Uning apa apa? Jare liwu. Oh iya, Ding. Meneh. Iki iso gagar otak lho iki cangike. Ya, kok mau plak-plak wae kowe. Nanti kedusur anarkis kok. Dagang kan nyowo. Ya, liwung ya kena. Mengko bar liwung terus ibu waranggono papat po lima ngadeg kabeh. Oh iya. Ngaturke apa? Ki nang pamundutan bersih desa. Apa niku apa karo Ulu bes kutul baris. Manyune Pak Lurah Ngalang iki. Gugur gunung. Ora iso udu gugur gunung mong nyune ulu bes kutul baris kok gugur gunung. Kontol. Ulu bes kutul baris. Lah nggih. Heeh. Yo. Cinten mengki. Ha iso engko gampang. Niki ngangge bawa apa langsung? Bawa sing apik bawa. Ya men rada kepenak yo, Mak. Heeh. Suwe mboten metu ngene iki. Apane? Pemilen. Manut kula nggih, Bu. Sangarmu. Heh? Ah. Napa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kuwi kowe iki ayuning budhek. Kok budhek? Lah iki mah aku genah omong kowe, heh, ngono sinden kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok heh, ngono. Mbok saradan iki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku iki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku iki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku iki kuwi sing kupingmu sudah rungon. Mboten kok. Ah iya sih yo. Heh? Ah ngandel. Kok ngono kok kon ora muni budhek. Kowe iki sudah rungon, ngono kandhane ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wes dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti dak pilih. Ki nanti dak pilih. Asking kene iki. Heh? Ah. Ti, do krungu mboten? Mudar kowe. Kok krungu ta? Kula sing ra krungu. Ha ya kowe iki budhek kok. Ayu nek le ayu ning kupinge bosong. Aisha ya. Wong bar iki nanti tak pilih kok. Pak Lurah mireng nggih, Pak nggih. Mireng ta? Pak Lurah mireng mboten. Mireng kok ya. Kuwi aku tok sing ora krungu. Pak Lurah mireng kok meneng wae. Oh, semir iki. Meneh. Pak Sumar, parapane dek cilik ora apa-apa. Parapan iki dadi iso kondang iki mergo aku iki biyen parapane dek cilik bendol. Udu ya. Tak domongi ngeyel, aku mbiyen ndak cilik iki sing jeneng bapakku, Pak Mantep kan barang nek aku ndol ngono kuwi. Ndol? Heeh, oh tak antem blasen. Lah jane bendol. Oh iya bener ya kuwi. Heh? Ah. Ma aku nek ra jelas kok sing ya jelas kok nganti gedro-gedro gemes ya karo aku. Ora gemes. Tak piye? Pengen gecek gak? Yo. Ya, yo. Sabar nggih, Pak. Ayo mesti soalé dijak omong ra krungu. Tak tunggu. Seliramu. Rawuh.
donga. Perasaan. Lah apa? Pencunte nganti dekok kae to. Ndite. Sak kayang-kayang. Iya, ya wis ra apa-apa ya. Menjajal sirahe kuwi dicucuk. Oh, dekok tenan. Lah iya kaya. Wah, dan dimimimi dekok. Aku nek nang omahe tak los-los e. Nang kene mung dicucuki nganti dekok. Ora apa-apa nggo nyambut gawe ya wis. Aku muni ini dekok ini ibu-ibu udah ngguyu kabeh si Dene ini lho pak ngomong oh bisa ngomong eh? Nah sabda ya Sesopre, sesopre, sesopre.
Sidora. Sidora.